Tak kira kowe iku biyen developer. Oh, nganggo jeneng Wisma Mukti. bangkrut nih. Untung kepethuk aku. Loh, teng pundi? Loh. Lah tak angkat dadi pati kan Lah kepethuk terus aku. kepanggih untung. Untung ora melu. Oh. Dudu untung krawitan iku. Oh, nasibku apik. Inggih. Bareng kowe dadi developer bangkrut. Nggih. Aku ngerti lek ben iki kanca ludrukan. Nggih. Terus tak angkat tak dakake patih. Cuma patih kok ora tau adus iki. Lah menika ningali tempate Gusti. Panggonane piye? Menawi celak kali kutha nggih kata toya. Nek desa Nah, menika wonten Kelakarejo ngeten. Banyu niku awis Gusti. ya mbok disalurno. Sampun PDAM. hubungan kali Riyamun dalem. Riyamun ora kena dipercaya. Nggih, kendangane ngelembre Gusti. Teko-teko dipanjeri yo dijak kancane yo melu.